Tuku lombok karo tuku sate neng pasar Ambarawa. Lah iki suasana pagi bolo. Iki biasanya iki aku ya durung tangi. Neng iki tumben banget iki arep tuku lombok karo arep tuku jajanan neng pasar Ambarawa. Perjalanan neng pasar iki kurang luwih 5 menit bolo saka omah. Iki pemandangane esuk iki rawa pening ketok, gununge ya ketok. Iki takok-takok lombok bolo iki lomboke alhamdulillah wis mulai midun. Iki neng pasar iki rego entuk 55 swidak ngono kuwi bolo nek ngecer. Tapi alhamdulillah iki setelah takon-takon ki entuk rego rodok miring bolo iki tuku 2 kilo karo sing gede tuku setengah kilo. Jarang banget iki esuk-esuk ngene iki wis tekan pasar. Neng pasar yo ternyata nek esuk iki juan rame tenan bolo. Apa meneh iki neng pasar Ambarawa sing saben dina ibu. Neng yo kudu pinter-pinter milih bolo nek ngene iki sampeyan geblondrok. Sabare tuku lombok iki niate tuku sate bolo ngkuar dipangan neng pinggir rel kereta api wisata neng kono pasar bolo golek sate ya ini delok nambahkan sate 10.000 pas lebaran sunduke piro 5 tuku sate 10.000 pas bodo untuk 5 sunduk cilik-cilik neng yo lagi ayamnya kayak larang-larang iki bolo jadi pemandangannya bolo iki sunrise iki neng rel Ambarawa. Jadi iki rel iki saya digunakan iki tinggal kereta wisata kuwi lho. Tinggal kereta wisata Ambarawa Tuntang. Kayak kono kae jalan baru, jalan Bawen neng Jambu. Jadi kuwi jalan pintas kuwi. Jalan lingkar Ambarawa. Ya kae Gunung Telomoyo kae. Gunung Telomoyo sampingnya sing dhuwur dhewe kae Gunung Merbabu. Sahdu bolo esuk-esuk. Iki mau jane iki ceritane ya meh lari-lari neng pangsar ternyata ono pasar malam, tinggal pasar malam lho. Dadine gak iso. Paling kok nek gelem neng alun-alun wae alun-alun Ambarawa. Saiki jam 6. Dan yo mangan sate sik yo. Nah, review sik. Nang review sih. Katanya dingin. Wis dibakari toh. Nah, kayak gini. Sate 10.000 bolo. Satenya dingin. Bumbunya bukan bumbu Madura ya. Sate lokal. Lontongnya enak.